Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi nanti sosumnya lo pemirsa. Selamat malam. Imang mak niki tak cerita sik pemirsa. Mak iki ngisak pas iki kebelet kudu turu iki lilir mak. Dikukan nak wedok. Imang Pak Raksikan diundang Mbak Erna nyewune maratuwane iki oleh berkatan 1000 harinya mara sepuhe Mbak Erna pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Buka berkata sampai loro menit toh, Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai loro tak buka aja pemirsa. Kena tinggal belanja nangone Mbak Jak. Bayari tenan nih. Pertama tak buka ambenge. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, ada kerupuk. Kan kemang nyewu nyembelih wedhus. Ini sayure kan. Walah iki lho iwake sak memble sak banyak ini. Ngeri bumbunya banyak. Jauh. Kan mau buka? Bermain. Jajane pemirsa tak juntuhno. Sama amplop. 5.000. 5.000 rupiah. Wah, jajannya pisang. Iki jadah paling ya. Walah ngori sak toples pemirsa. Ngeri. Oh iya jadah tak buka pisan. Foto ayu. Bolu, roti bolu, apem nggak lupa, minuman, kucur loh, ada kucur, ada tape, apel kesukaan Mbah Kung, oh iya pir salah. Wis ya makan dongakno muga-muga mara sepuhe almarhum mara sepuhe Mbak Erna mugi ditampa ngamal ibadah dan diampuni dosa-dosanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makni tak mindu pemirsa emang makni durung mindu tak dari nyampe mak turu-turu soalnya anak-anak mau ditumbasno bebek apa iwak bebek ayahe tak buka tapi ki iwake wedhus iki tapi ya ora tak pangan ya apa buka berkate mak ya iki lho nduk kan mangan ayo mangan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Ayo. Ya ndak mangan. Aku tak mangan liyane. Ayo mangan mbok buka nang. Harus ngene. Tak bukae pemirsa soalnya padha udah mangan kabeh. Udah kok kok wong nek wong pangan tuwek ngene iki. Bismillah. Nek tak mangan bumbu lho. Tak mangan kentang ya. Tawar kowe kene ya? Gambar gak dulu. Pangan gak? Ayam. Nah, bapaknya tuku ayam bebek, iwak bebek. Bismillahirrahmanirrahim. Iki apa ngene iki? Ya tunggale wedhus iki. Ya apa wis dimasak gule. Wis sing kulite, Nduk. Kulit.
wedhus rega 3,5 juta jare ya. Asine Asine gak oleh. Asine kan nek 4 juta ngene dulure. Wedhus iki pol-polan gedene, wong kupinge dawa ya. Gede, ora dulu. Ora dulu. Tapi wis powali Mbah jarene. Iya. Wong wedhus yo ngelek dhewe. Kepala kepai. Jarene kok cara tuku wae wong liya ya enek 4 juta. terus sampai atas. Lah wong ku lho iwake atos kok nyantekan. Ini wis kuning. Ini iki lho. Mar kae yo ngelek. Yang gede. Oh, wis kok bilang. Mar iki lho. Mas apa nih? Kayak mare anu, mar bilang. Kayak gede nih. Gak bilang. Mau Mbak Isma yo entuk, Pak. Enggak. Untuk Entuk anjing bang. Kalau iwak lapisnya pemesalah. Sakmene gedene. Iki sing masak Mbak Yani. Makane mangan gawane mangan lapisnya pemesalah sak yo pedhus kabeh. Beli. Soalnya Pak Wedhus iki paling galak lho ya. Aku mangsa ithike langsung ngeluak. Ini apa sih? Wis datang. Ini nendoknya puyuh ya. Aku di mangan gulene asam iyu ta. Itu lho, karena kulkas nek mbok sesuk. Aku dua, ngiwak kok. Iya. Iya iya kena sesuk ki. Nah, yo peni. Kotot. Iki saking tuweke wedhus. Ya iki kok kanggo ning ndi le ya? Pancen tukang masak dadi gunane wong nang ngene. Kok iso kencang ngene ya? Aku ki sing ngasih. Tak kandhani kowe. Kalau sing goreng. Orang sing ngasih iki gampang gorengane, Den. Ngene kok. Dewe wis sing rego rontok murah. Terus masaknya kentang juga enak. Iwak pitik. Kalau mulai kena iwak doro, iwak pitik. Niki. Mbah. Kan iki yo mau anu, Nduk. Syarat. Biwar yo gak ketok. Boy paling ya. tak Kilo paling. jagung. Kilo ulet. Tapi enak teman. Bancane wong meninggal apa neh nyewu kan komplit ya Nduk, enek nyewa suwir rakite. Mbak Doro ra katang saitik ya komplit. Kebuk. Memang kebuk kalian. Apa? Menceruan kotak-kotak ini. Ya. Nyewu ya enek sing ora enek bleh ora bleh wedhus ya enek pemirsa tomat ya mungkin duwe rezeki dhewe-dhewe kuwate kadang-kadang ana sing tuku daging yo ampeng kadang-kadang yo ambenge ayam yo terserah lah. Dadi ora kabeh wong nyewu bleh wedhus. Jane ambone gak senang-seneng ya. Kayak
pinter sing nyembelih. Ora kene iki ora. Ya coba jelas dulu. Alhamdulillah Pak. Pak Medin. Apa sihnya kena no? Enak saya masak. Oke mambu apek. Kadang enek pemirsa, wedhus sing ambune buadak, ya. Kadang-kadang enek. Arep mangan ing asin. Kemana dijunjung. Oh ngono, Mbak. Ndok kena sarung, Cek. Cek. Berarti nek aku perampang jadi Pak Agus tok ya. Tak mek ya. Mak emang duwe ndok nang sing sayur tertekan. Masak mono sakmene kita. Ya, yang parah lebet. Iya, Pak. Omah wis sakmene iki kok. Sing tempat. Di antara Main sepinya mendok. hati. Soalnya bumbune anu pemirsa. Wis tok. Terus Pak. Pedes tok. Endi kok kawan. Sak wedding ya. Kang ngene. Heh? Kang ngene aku. Aku seneng kawati kowe. Aku gak tau nek mam tak tali kucing. Ndek pakan dhewe. Terus bermain bebek emang. Aya. Bagaimana? Telurmu yo lek terteran awan mah pemirsa. Ya Pak Wadus ki sing wani mangan yo Aku. Pak Amel karo Oh, enggak. sama Kak. Yo cek mang tapi Haja. nek pengen ora terus tak-takan. Nek dipresto enak. Bali yo. Iya, empuk ya. Heeh. Sewe pemirsa gak buka berkat enak, mantap. Jadi warna. Ini buka. Lalu jadi warna. Apa? Kena awak. Jenenge berkat ya, para kowe nek berkat. Kena awak. Iya mah. Kena awak. Masakan. Iya. Yu. Segane ku lho sakmene kae cek separuh. Heeh. Bisa. Iku tuwek kok dagingnya ya. Tara. Wis umur. Wedhus iki wis umur iki. Babar kita ada enggak sak rongkal-rongkal kok. Ya. Wedhus nek umur digodhog ya mongko. Aku nek ngaran gede ki mak ya. Wong sapa mah? Supaya mbok konten lho. Wong wedhuse gedhi cara tuku nang wong enek 5 juta ngono. Mending ngono wong e. Mak ning lathok. Mak ning buka karo telur karo kentang. Terus enek mie ndok ya ndok puyuh. Mak ini jarang mangan ndok puyuh, gak tau. Aku pas metu mulane teko. Hmm? Aku pas jalan-jalan ngono teko.
4.000 ya rego kawak ora regane. 3,5 ya Mbak, kon duwe 3,5 ya. Mergo mbek ponakane. Mergo karo ponakane. Saya tak buka deh. Wis untuk 16 kan. Ini pas entek kok sih. Tak ngombe sih. Sudah pemirsa, ini cukup sakmene nek buka berkat, memang harus kenyang. Pokoknya terima kasih banyak. Pokoknya diikuti wae ya, pokoknya mak ingin ini memang buka berkat, sebagai dongan Mbak Erna, muka-muka diparingi rezeki lancar, sak keluarga, muka-muka diparingi sehat waras. Pokoknya sekadar rezeki inilah. Semuanya pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.